Indonesia. Sido Barat Sumatera. Mbak Punjung ngateko. Mas Gembos. Sugeng dalu, Bos. Ah, iki tak goleke pasangan sing cocok karo ngengenmu. Inggih. Senengan Senengan kula nggih sing gilap ngeten iki ya. Aduh. Apane sing gila? Maksude iki mencorong ngono lho, Nak. Kok kaya wong nyuluh kodhok. Nggih, Maria Punjung iki beda karo kancane, bucange, Malimbo. Apa, Mas? Awakmu ki gilap tapi ngangeni ngono lho, Nak. Liyane do ireng-ireng kono putih dhewe. Putih merusuh. Merusuh mulus. Lek ora percaya tekono Pak Dito Krip kowe lho. Wah, niki bae ya. Iya. Mbah Darmo. Iki Wah. diaturke sing do keparang rawuh mirsani ana ing Sidawarak kene ya. Nggih. Mas Gembos uga sing mirsani jarak jauh kaya Mbah Sawali, Kades Samir, Dalasan Nggih. Ibu ya mirsani ana dalem. Nggih. Niki alhamdulillah Mbah Darmo saking Tlatah Kandat niki pun nyawer. Karo Pak Jito, Mbah Nggih, Jito. Mbah Jito. Nggih, menika Nyawer mau sapa? Maria Punjung. Kowe Nggih. Nyuwun Iya. anu Pak niki wae nyuwun podang kuning. Oh, Pak. Ya. Podang. Ning sadurunge podang kuning digebrak Mas Gembos ki pundutane Master Mendem. Kaya ngapa? Pundutan Mas Gawer, Mas Tulkiem. Langsung dados Mas yo. Sido Barat Sumatera. Maria Punjung. Aku wis kondo siup merangkit cilaka. Aku wis mandul min sening omongan. Langian wis tak jojo yen buat kamera kenani. Takut muncul Ora tak gagal ning sesuk tuku beras. Mas Juwadi Timbul Ngrembang, Ning anak Mas Suratno Solo. ojo Mbah Didik Fajar Wahyudi Wilujeng Dalu. ditopi wae yen lenger wis grosor dewi. Apa kurang blonjo wong ayu? Bendina kono rene rene ning awakmu. Ojo kaya manungsa. Aku ngerti wong tuamu suke. Ojo cekak atimu. Wis tak tutuke lelakonku dhewe. Pancen bener kandamu. Mendem-mendem rusak awak. Piye? Ngomongnya wis lenco ta Kakean hai. Heeh. Kakean hai dadi Makanya bedem aja. aku. Aku Makanya aja bedem. mendem ae. Lah sing marai Pak. Ditenono Mbak Punjung. Pripun, Pak? Gembos iki matane abang ngono ki ya. Nggih. Oh, muni matane ngono. Lek matane ora abang, anggere Nggih. matane ngriye kuwi mesti mambu. Lah, Nek kalau matane pun abang cangkem. matamu dhewe. Iya. Aja mendem ae ya, Mas. Nah, bar iki anu Mas Gembos, Nggih. engko Pak Buet Tadit tunggahno. Pak Boy Tatit. Wah, bae iki jos iki. Pohyanto. Wah, Yanto Papar Kediri. Ya. Dilanjut ya, Mas. Lanjut, Dik. Pak Muidi lho sing ndandari. Wis ngimpi nah, Bro. Wah.
neng ngimpen awakmu jas yo. Putih merusuh ya. Mau ora masalah putih merusuh ya. Eh. Polahmu. Nah kaya untung jarane Pak Tokrep. Pas Tokrep. Iya nah wis mari. Hey, hey. Yo. Koncoku lere nondukan. Ditoki wae yen lengan wis drosor. Ya. Ora tak gagas